Kalau Sebo. Iya, buat tiga persaudara Kaji Kempu, Haka Wijaya, Saibo, Gudang, buat Mandor Riko, ya, salam sayang Pak Arjuna, juga mau dengarkan, Dor, aku meniti nyolong kayu Rono, Dor.
monggo Bapak Guntur kali Pak Ayu. Bapak Windy Mas Sutrisno monggo sampure. Monggo sampur jaipongan margo laras asli kesenian Lamongan. Mbak sumonggo Mbak sampure jaipong monggo grup tombuan ya, berarti hati ini jaluk ditambani ya. Yuk buat grup tom-tom lampean. Yuk buat grup tom-tom lampean. Ya musik lampean tom-tom ya. Buat musik tom-tom lampean. Segeng dalu arawai pun. Ih Bapak Irina sing duwe lampean Mas Jumadi. Ayo egolane Gus. Sampai mandi tang ratu.
Dengan asli
oleh merana. Telung dino balik ning kene sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo uber-uber ronde karo priya mbok poso di piyangke sing kurang tapi meneh jangan nanggap nek sak sukri wong kok iki nanggap dhewe-dhewe yo. Yo buat Bapak Rina iki aku kan lampean enggak asu kendali yo yeah. Maju mati Bapak Rina lampean. Matur suwun Pak Rina lampean maju mati. Heeh. Salame delok gong yu. Ayo delok gong yu. Sampai
tak maknani. Kaping pinjo salat wangi lakon nono. Panjunung Bapak Abimanyu Lampean ugi musik tom-tom Bapak Rina grup saking Lampean. Kapan Lampean nanggap gong? Meneng. Oke menekan luwe Pak Rizka juragan buah Banggili. Heeh. Sugih dalu Pak Rizka. Yo. Ayo diselingan Pak Abimanyu Lampean. Ayo delok gong, Gus. Kapan Lampean neneng gong? Tanggal 20. Ya, tak delok aku pas perai kuwi. Perai tok ya. Kebeneran cek mari diutek-utek bocah tak ayu ngombai gagalane priyo mang tak jarake tak inguke eman cek kok ora ana sing ngancani sapa kuwi ajane priyo lho kok ngengeng. Jadi kongkot nih karo priyo. Ngincang matune kek karap apa pengen roh wong nawani karo nyelak nyelok mesa-mesa matune mong arep godo ari wangi ya tak tekoni. Apa slirane wis ana sing duwe tak kontok ae ya tak temen tok tak rewangi ya tak kancani ae lho Dik ya kancanono sejatine aku wis suwe tresno slirane tenan kok ngamrono sing kene wae. Ayo bareng mulai kondo yang wong tua. Ayo ngorek. Ayo.
mancing pinggir kali kene. Aja mancing kono mas. Kebeneran. Aku tak adus disik. Ketika ayu mubai. Ya tak inceng nih. Terus mari aku adus. Tak ingu tak jarak ke. Tak kok jarak toh. Eman eman. Ora ono sing ngancani. Sapa ngakuni. Aku Pak Warto. Kok nginyok. Ayo pengen ro to. Pengen ro. Jangin jeng patune ge. Karep opo pengen ro. Yo tak tekon ni apa slirane wis ana sing duwe yen durung lapo sing daftar tak rewangi yo tak omongi menawa klebu sejatine wis suwe aku tresno slirane panjane kok kene wae ora pareng kudu saking tresnane nayane tak tresno terus jalukmu opo ayo bareng melekon donyan wong tuwa Ilang.